Cundamani Pak Dodi. Ibu mau nemenin? Monggo Ibu. Mau duet. Saben wayah wengi mikirno isi ati apa tenan tresno iki dadi siji. Mantep anggonku mikir ra ono sithik kuwatir crita iki bakal
matur sembah nuwun Pak Dodi. Sini. Iya. Bude. Silakan kabeh. Kenyerak Mas Dodo. Bude mangke digayung nggih, matur sembah nuwun. Bu Gegen. Siapke Bu. Disiapke. Siang pantoro ratri mongeleng manis sing ati bakar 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 setiamu bisa aduweni marang sang Diasulasmi makanya kena malah kene gede Pak Sutarso, Masya Allah barokah barokah, lucu loro. Wong ayu tresna mungkin arwah apa susah jroning atiku. Pak Tarsan Bandung nggih. Siap. Mugi-mugi konco Bapak Samsuri. Om Sunar Kuadrat. Ade ayo ditemeni joget. Ade Sunar. Kabar Pak Samsuri. Ayo Pak Sunar. Siang pantoro ratri mongeleng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Diasulasmi. Bos Geger, ayo. Om Solino, magolo. Wong ayu tresna mungkin arya tapa susah jroning batinku. Bojo loro masih.
Bogor. Monggo Bogor, Bogor, Bogor. Bojo loro ya Bogor, Bogor. Matur nuwun Pak Desuna. Sembah Bu Sama Bapak joget monggo. Barokah, barokah. Baik. Baitan. Ayo. Bu. Bos geger. Matur nuwun, Bos. Pak Desuna matur sembah nuwun. Ditenggok lagune Pak Desuna. Terima kasih motor suara ada atensi Pak Nok. Mas Sunari. Pak Gayo diputer nggih lagune nggih.
sing rawuh. Saiki aku wis kerja, senadyan uripku rekoso, ikhlas bekti kanggo keluarga. Kowe kuwi anak lanang, kerjamu mung turut dalan, uga iso mulyake derajate keluarga. Pak Ibu ireng kasane, rawat aku nganti gedhe. Ayo Bu Kathah luputku kula nyuwun pangestu. Jen kathah luputku kula nyuwun pangestu. Nggih Puput. Sing maringi Pak Dimin apa Mas Aryo? Dua-duanya. Ora apa lagi.
Nopal, Nopal minta lagi Nopal. Terus ngomong aku ngenteni seko saiki mantap Pak. Nopal, Nopal. Aduh, si cantik datang lagi. Ayo LC, ledek campur sari. Deva, Kak Pepi, Dek Puput. Oh, Dek Gemoy, Seswanto. Dek, minta adil Bapak dulu. Mana nggak bawa pegangan hidupnya Mas, pegangan hidup. Ayo, ayo. Abang biru lampune disco. Awak rumes diwer bojo loro. Bojo sing anom jaluk disayang. Sing tuwa njur dadi sirahmu ora bisa Umat sirai. Ayo Mas, ayo. Sampai bawah, sampai bawah. Aduh,
Terima kasih Mbak Manten, cantik. Backlight ya. Gua seger. Monggo jumeneng. Bendara. Bendara Boski. Basli. Basli. Puput. Ayo Basli. Kowe kene dia kono ben anu Dek. Puput ya. Puput ngadeg.
setiaku bisa duweni marang sang Yasulas Tarik juragan. Mas Dwi, yo. wong nyayu tresna kira ketemu Mana Pak Gege? Puput pinter rene kan ah. aduh rasaku bakal Tuh. Yen wis tresno jangan beranjak dulu. Jangan beranjak dulu, masih ada kalah. Semar Mulya lagi.
De Alfi Oktari Nasari sehat-sehat sih De Alfi Mbak Emiku Ayo mas, ayo. ayo deh Satuanku telu, satuanku wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ra marake, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Yen akhire ati iki sing diremo, kabeh kuwi ora sing tak jalo. Jare wong tuamu watone ora gaduh, lara kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringi kuat ati. Ayo, Jering. Ayo mas, ayo. Satuanku telu, satuanku wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ra marake, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Terima kasih, matur suwun Pak Diceman. oh nggih pojokan nama sak lali lho Dik pada tuh gimana tetangga Ancol bergoyang Pak Lurah Pardi, Pak Sudar, Pak Toto, monggo busis. Bu Sunar. sekagulan dalam monggo melu iya melu kowe Pokoke melu melu ngopo apa wae amma ditinggal dhewe aku pengen ngetutke amma ning omah dhewe melu pokoke melu Monggo Bu Geger, pokoke melu melu ngopo kiri loyo bergoyang. pokoke melu melu sapa ya melu kowe amma ning omah dhewe aku pengen ngetutke
melu ngopo, Dik? Ngopo